Lah iya. Lah jenengan ngerti po? Apa? Asmane sinten? Aku ta? Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tating ditot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Yogyakarta. Ngono. Eh? Duh, cekak. Ora genah wae. Kowe krungu ra sing cerak. Ya cuk krungu. Krungu. Wong cah kene wong bolone iki bedino payah karo Pak Alek kok. Tes yo ati to. Lah tak takon rek. Alah siap. Gareng. Ya, Jenengmu sapa rek? kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Ah, anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji nang Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah. Enak. Kupingmu lancang ta. Lho wong cah kene bedino awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming. Coba aku jadi penasaran coba apa? Nah, namanya siapa? Elisa Orcarus Alaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta Demagijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti koyo budek kowe. Alah. Ngomongnya ngomong ke sapa kok genah koyo genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep? Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Orcarus Alaso. Ayo. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya aku saya kudu ngomong. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Lho. Oh, nek gelang ngono. Lah nek ali-ali? Nek lho. Wong edan iku. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih. Yo semangapunten terus baking sithik. Jenengan ngelok ning kono apa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan iki koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah yo. Lah yo. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu ae. Diterusne Mbak Elisa. Ya, Mbak Cek. Barang wis entek sore kok ganggu. Iba bunga henga diku nyanding bisa dadi tombo Yuk. Podang kuning monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Lere-lere. Menika Sekarang romone cara tayub Mas Firman. cara tayub. Oh nggih. Monggo. Esuk awane ngomah wis ora krasan kaluyuran anggolek isen tak sayang mubeng misan nggonku orang rasa esok nanti wangi Mana yang ngambil nyawa yang yang tak sawang ning apa pikirku komen seleret ireng tak sawang tambah manis